rasa nyangking-nyangking daging waras. Waduh. Terus aku dulu manis lho. Nesu menak kok gampang menesu tapi. Eh, ya ngono ki nek darah tinggi. Darah tinggi. Ngono. Oke. Okay. Dilungkas lah. Sopo? Eh? Wah, aku wis ora ndi darah kok. Lah terus ganti apa? Wis oli. Pirak diesel ta kuwi? Lah nggih. Kagem Ki Haji Anom Surata ing panggung. Dari keluarga besar kepala desa dan pamong desa sak Kabupaten Klaten. Katur Bapak Bupati nderek mangayibakya hut hari jadi Pemda Klaten tetap jaya di udara kanthi tata titi tentrem Kertora Harjo. Nyun caping gunung dipun jinglengaken dening Mbak Endang matur. Nah, wis jan niku tepuk tangan untuk Endang Kulino Dimangsa. Caping gunung jegleng. Nyapa kok lingalingu? Iki jarane sapa ta iki? Piyak iki. Caping gunung, caping gunung. Sing lah niki sing nyuara? Nun, mbayak. Suara Wati kowe aja goleke molo kowe. Aja watu. Ngene kok Iren. Nggih, swanten kakung mawon sak menika. Nggih. Anakku lanang Dedi. Oh iya. Putra Mas Giyarto iki. Dedi. Si kowe alias Jolodong, iya. Sikile kok ndi to kondut tok. Iya, aku bar lep. Berarti lep. Lep banyu. Golek giliran banyu nih lho. Pangkur caping gunung yasan Mbah Gesang saking Surakarta. Monggo Mas Edi pun aturaken. Monggo. Saben bengi nyawang kunang. Uri, ngapa surak barang ini? Api, nampin kompak, api ya. Api, api. Timbang turu sore, monggo Mbak Darsini pun senggai. Nah. Timbang turu sore-sore ya Dik Dedi. Ayo nyang Klaten. Ayo nyang Klaten. Nonton pelawak. Nonton pelawak. Mbak Endang kulino dimongso. Mbak Endang kulino dimongso. Sing ayune ora mekakat. Sing ayune ora mekakah. Ya. Mekakah ta mekakah. Mekakah ngene lho. Kuwi mekakah kuwi. Kok nek ning ndi-ndi kok sing ambekan rak dodo mak kempis-kempis. Lah iki kok kuwi iso ngisor mak gendu. Panjen nak anune ambekane ronggon lho. Ambekan kok ronggon. Monggo Mas Edi. Nanu-nanu. Wis saya dhuwur saya apik lenjing lho ya. Saya kena terop niku iso apik. Nggih. Cantolne. Apa enake aku mau junjung sik, Mas? Lho lah iya. Jeblokne dadi iki dagelan sak klengere ngono apa piye? Nesu ta. Ya aja nesu ta. Nesu neh ta. Aja sok nesa. Lah jere kowe ya jago silat. Lho. Ya nek nggon kuwi ya takon. Kok kok iso mumbul kena mergo silat. Pamane kowe ya tak antem dhuwur. Seret. Terus mudun. Gak kena. Gak kena. Antem ngisor, kumpul. Kowe nang ndi? Kowe nang ndi nek tak antem ngisor? Munggah. Munggah. Munggul kok iso munggul. Munggul. Ora mudhun. Gak mudhun. Tak enteni. Aku ning kono wis nggih omah kok tingkat kok. Lho, kowe ra mudhun, munggul ra mudhun, sawuri wedi. Yuk, kenek mripatmu. Wis. Lho, C. Ngono. Tapi ra samar ning kono sene banyune. Nyapa? Raup to. Wis ora uk ngono. Gak nggo payung. Meneng aja dilek. Wong raine payung kok mak krok ngono lho kok iso. Nggo banyu. Monggo, Ger. Payung sing. Payung. Payung. Yo ben ta makane. Nyap. Joget wae piye? Emoh. Apa kowe kok ngono? Lah yo arep bayi nek nang kobong kaya entuk hiburan ngoten. Lah aku sejarah di tuku lho. Ya, ya. Yen memajang
nano mung karo jano kuning. Ayo keplone nek sawet tatu yo. Ora-ora patek banter kok iki. Nek mau dhuwur saya kira patek banter. Bunda lutut kaki lutut kaki kepala. Bunda lutut kaki lutut kaki lutut kepala bunda kaki bunda kaki kaki lutut bunda kepala bunda kepala lutut kepala bunda. Iso kepala kok ning kono. Lah kepalaku loro lho. Iki yo karo kepala kantor kecamatan. Ayo Mas Dedi. Kembang wae weton. Iki dobel nek iki, dobel, heeh. Gunung Delang gentung gentung kakak gah apa kokok jaran mau piye. Ya jane suta. Ayo aku jilone jaran kare. Kok. Sing nika ki jaran lho. Sapa sing nukari sapa? Sapa? Sapa sing anu? Lah Mas. Ora apa-apa ya. Apa jenenge sosok cup-cup. Ora sarawal cup-cup meneng meneng ala ayune kaya ngene lah. Iman ora sah nangis ya nak. Tak gendeng di mana-mana. Tak gendeng di mana-mana. Asik enak dong. Enak toh? Enak toh? Enak. Kok sombok sawet. Enak toh kandare lungo aku pencilan. Sunek. Enak. Kang Gareng, apa? Aku kru informasi jare Dedi iso nyoro wedok iki. Apa iya? Kuwi kabar tak tampa ngono kuwi. Mbok dibuktekne kira-kira nyata toh. Coba Mas nyuruh wedok coba apa aja mung kabar tok ben ngerti buktine. Kaya apa Mas? Kecil Mas. Pacita Mas Wita? Tak, gendong. Mana-mana. Enak tak, aku kecelik. Api. Mas Wita. Kok kayak ngomong? Anu Mas Kiron itu tuh gak lo kayak tuban telu yang nonton itu? Anu, apa ya? Nonton itu telu yang nonton itu? Sengkali, kena kobong. Oh, gitu. Kanton setunggal ini. Bangetan. Barengi tebu kobong. Terima kasih wis ngrasake swara wedok Mbak Mas Dedi ya. Ganti lanang neh yo. Panas. Utan. Hop. Parikan wiwit saking Ibu Hajah Sulani. Monggo Bu. Anu nenu. Masak gembuk. Masak gembuk. Wadahe manci. Iki ganti gembuk reng ya. Wis ora tuku neh. Lah istuar ngopo sing pumpukan ae? Nggih, dadi gembukan mun sae. Biasane rabuk lho.
Kosnya ro o wis kuwi. Yo. Timbang mabuk. Lah rak ngono. Ayo do ngaji. Oh, Reng, wah iya. Weton pondok iya. Iya. Diomong iki pondok gelontor ya iki. Eh, gontor kok gelontor ya. Kayak barang rasa metu digelontor. Iya. Matur nuwun. Duh. Monggo Bu Muriah. Nanu nanu. Tuku pindang. Buku pindang. Cacah selawe. Cacah selawe. Tricine Mbak Endang. Heeh. Kaya jae. Ngresane ndak melunjukan apa pripun? Ya, ya. Kaya ayu-ayu adik. Kaya aku ya nyediani kocok-kocok kerawitan. Ibu-ibu barang gono sing. Kocok-kocok butuh sesuai-sesuai nar nugel, ayo. Ya kok ditugel. Ya kok tawake lho. Ono. Bu Muriah. Bu Muriah. Kok kaya ngono? Kok kaya ngono? Aku seket, anu lho, kerasa lho. Tuku pindang mau tata selawe ini mesti. Ini mesti endang aku ya ngono. Padahal wedoknya baca ngono. Padahal wedoknya. Kaya ayu-ayu adewe. Ayu-ayu adewe. Ora serok ora sutil. Ora wajan. Ora serok ora sutil, ora wajan. Ora melok ora kentil, ora doyan. Iki lho gambare bokong. Bokong. Eh, ha iki. Nableke kok kleru. Lah ya kok mburi. Lah ya kok rasa senep. Senep ya disudet. Udun. Wong senep kok disudet. Wong senep lho, kok disudet iki lho. Mangga baru siati, mangga. Nunanu. Tuku besek. Tuku besek. Oh, iki tenang. Wadah kuaci. Iki sajak ngati-ati ya, terus. Latihan pesek. Nanging seksi. Waduh. Bu Yati. Matur nuwun, panjen aku ki seksi ya, Mbok, seksi sibuk aku. Seksi sibuk. Seksi muncat mancit. Lha ya witekno kepiye ta ya? Endange nek ambekan kok nggon weteng. Kowe iki irung malah gendak, gendu gendu. Kaya uler. Irung kok irung kaya entung. Wong iki arep niki marake dadi mun entung. Napa? Gara-gara aku sore mantung, isuk aku ning pas jeding iki kok metu kupu sak biyo. Piye ta? Isuk kowe mantung. Sore iki mantung aku. Sore mantung. Lah kok isuk pas ning nggon ku lho, jeding. Jeding. Lho kok kupu iki leber. Iyo, leber. Lho kok iso kebak sak jeding iki. Lha iki metu kondi aku ngono. Ya sekonthungmu mau ngono. Lu mosok wis dikelo ya coba. Mangga Bu Dewi, mangga Bu. Anjang-anjang mas. Anjang-anjang. Kayune serut. Kayune serut. Senenge Mbak Endang. Kok duwe buntut. Dar. Ayo. Ayo. Ape muni apa kowe? Heh. Ayo kono. Mulane aku ki saiki nek tuku kathok ki rada kethek. Lah kok iso? Yo iso. Tak kek. Guri lho kok gak cocok lho. Bareng tawale lho kok pas. Ya. Cita monggo kate opo? Wes wae. Wong edan. Aku nganggo kathok kethek kok. Tawale kok gak pirak meniko opo ya. Bareng tawale bolongan ngarep kok pas. Kosok enak lho. Kathok opo? Kathok kethek. Elok tenan. Yo, Mbak dari sini. Nenenu. Uceng, ceng. Aja gak kelaru katok kethek lho, Dar. Guru kuwi katok kethek. Aja. Dibaleni, Dar. Uceng, uceng. Aduh. Terus? Wis arep pedhot. Terus? Bareng wis kenceng. Heeh. Angat dicopot. Sik niki tak urus nek iki. Oh, kram kuwi. Lah iya to, apa dari kuwi? Pasang mur baut niku lho. Pasang mur baut. Oh, mur baut. Niku kuwi nyambi bingkil to dari sini kan ya. Bareng mur baut mudan dicepot. Masak ta? Kelihatan kathok kethek.
Niki anyar di anyare. Kula nyuwun gungan anu dateng Bu Yanti mau Bu, parian Bu. Monggo Jeng, tadi maju Jeng. Dipoto Jeng, sampean dipoto Jeng. Ati nggo kalender. Katok ketak. Lho. Terus katok ketak. Nganggo katok kok kudune katok iki bolongane telu kok iki papat. Lho, kok iso akeh men lho. Cilake nggo napa ne lho. Celana bolongane ming telu tenggo sikil-sikil jer kene lah kowe papat. Terus tak takokke iki sing siji nggo apa lak. Iki no barang Jaswadi ya. Jaswadi iki marah tuamu. Heeh. Deku. Nunanu. Iwak tawes. Iwak tawes. Dinggo sajen. Dinggo sajen. Selamat sukses Kota Klaten. Alhamdulillah, terima kasih. Temonjoy. Mas Hirun ayo. Kabeh. Napa? Parian kok nopo? Rumah sekolah. Aku lo parian mesti sepel kali niku kok. Menyang batu, menyang batu. Neng dampet terus. Kita mlebu jebol di kempet. Aku mesti macek mal sepelane kok. Sepelane. Liane. Sepelane. Sandal jepit dudu bakia. Pakane nyelempet rasane enak. Apa kuwi? Anu jenang di kempet. Jenang kok kober-kober mengempit jenang lho ya ngawur nek ku jenang dikempit kowe alah kan jenenge mung siji kancane akeh lamar dijalo dengan anakne to rasane kan enak maksud dikempit tunak ya itun medune penak bayare ketun apa kuwi Mbak Bis Mbak Bis pun kajeng ora nyari ben sak keneke nah sak niki niki kan parian iya parian Mbak Endang siapa awakmu aku juga cok parian lho lho adilnya yang ngono no pemain serba bisa ini nah wong abeh yuk ngono no alah kon parian iso menyang Jombang tuku sate kulomba endang nyuwun didongakne iya tak dongakne dongake sehat walafiat alhamdulillah wedi ngono dongake sukses kok. Nanu. Iya Mas Edi. Jenglangi mleh. Ayo no. Durung rampung kok. Ore. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Capeng. Sip. Masa ini lagi mencalat. Seger tenan. Monggo Mbak Rus, jeneman Mbak. Langsung langgami pun. Monggo. Timun sikar bangun ngakar Oh, yeah.
tampet telagon bajing luncat jaipongan reng. Ya wah Kang Percil Mbak Endang nih jaipongan saya Bu Yati nah kabeh bisa iya monggo Bu Muriah pun aturaken bajing luncat monggo ya gagrak para hiangan iya menika wau bawa sak lagunipun bajing luncat ugi kunjuk pepundhen kula bapa Profesor Timbul Haryono wilujeng midhangetaken wilujeng hamirsani beksanipun Mbak Endang Bu Yati sakir nso Mas Percil monggo ayo wis ora nguwang kabeh. Nah, deh jan. Lha kok muni kurang jirene? Lho, mosok kurang. Nek pancen kurang ora-ora, Gong. Hah, ora-ora. Nah, ora-ora. Yo. Muni. Lah kok sedelet men jirene. Oh, kurang to. Oh, monggo ora-ora, Cok. Ora-ora. Lah, lah. Wonge bojo dadi tumbak disusuki. Eh, sisan sing keringeten kok. Ki bedhidhing iki kudu golek keringet. Ah, sing kendang Bayu. Yo. Ya, ya.
Cocok. Nah, ya le, anu sabetke le. Nah, monggo mbalang ni kepareng sama peteng ganti. Sabetke, sabetke. Orek-orek gaya Mediyunan. Monggo. Ayo. Sabetke, sitok-sitok le. Seger tenan. Sindian, seger tenan. Nuwun sewu ibu-ibu sindan seneng atine kaya kaya ditukoki dolanan kaya jan. Nggih, nggih. Kono ndang guyu terus kono. Nyapa to kok kancane mangap-mangap ya wis guyu jan. Ngono. Ning apa iso keringetan tenan lho keringetan. Wah, tenan. Kon mripat barang metu keringete kuwi. Nggih. Keringet apa? Keringet kok putih. Netra, netra kusuma. Nanu, ya. Cecesan kalong kacang gagasan orang kewatu jangan mas. Katur Pak Dandim Klaten monggo nostalgia ngawi. Iya. Iki setengah ledak. Kok setengah? Mangga. Cerek kawung diwiru lima. Yeah.
Api. Wis ngendangi ndak Mas Bayu kae. Iya. Kok kok kene kok kaya wahya kaya. Wis mulai mari apa? Biji. Mataku ki wis. Matur nuwun lho Mas. Matur nuwun Mas Bayu. Mas Bayu. Pinter. Pinter. Duh, ngono muni kurang matamu iki. Wah krama inggil. Iya. Pak ini semangat apa-apa ya? Kurang. Jarak aku lah kurang. Terus apa kira lagi urek-urek tuh? Iya. Wah, anek joget sambil kemangi saya elak tuh. Wah iya tuh. Wah diomongin kok. Ini cerpel. Percaya kok cerpel. Kurang. Iya, angkat tangan. Anten sing 66. Oh nggih, gentos Mas Percil monggo. Sambil kemangi, Cok. Iya. Bung jane wektune. Iya. Mbak dari sini mang sambil kemangi Mas Percil nika. Niki yasane Cak Supali saking Surabaya. Oh iya. Sambil kemangi yasan Cak Supali ing Surabaya. Sak keben leren Mas, kringete masyaallah. Nggih. Oke. Wah, ora nyono lah kok. Metu anu ngetok sirahe rek. Wah, iya. Sampai kedul-kedul ya. Iki wong tua aja kaya arep piye iki ya. Wis arane barang nah, sarane kuwi kabeh ya. Maneman mesake. Mari kalah lah, Mas. Nyeneng ke. Nah, krek. Apa? Utuh kok jenis, gue ya kersita loh, ngelih ram. Dedek. Anu-anu sewu ini, ya kita reget ke leben anu. Jadi garam sih, raya juga arek. Mas laku kita. Anu ben, kurang anu rekeringetmu loh, nengke ini barang apa. Pak umum, Pak umum, Pak umum, kita besok nak tua yang untuk kerupan. Yo, yo. Macam aku dikelontok. Sambil kemangi cah. Yo, yo. Sambil kemangi. Bangga Mas Percil pun tandangi. Ayo. Menika wonten ucapanipun sik tak waos sik. Hari jadi ke-208 dengan semangat tinggi untuk kemajuan daerah dan negara diiringi dengan ketentraman, keamanan dan kondusif. Mari kerjasama untuk mewujudkan semua itu, Pemda, kepolisian, pemuda dan lainnya termasuk seniman. Dalang juga termasuk memiliki peran penting dalam hal tersebut dengan cara melalui budaya. Matur nuwun. Saking ngembel njimbung. Wah iya. Deh. Bulu sih tekan kene siji. Iya. Bulus-bulus njimbung lha kuwi sing diurek-urek rani mau. Iya. Bulus kok nganti nayeng. Raine. Monggo, Cak. Sambel kemangi dados. Thank you.
Mbak Julika. Ya. Besek no Medion no Jakarta tuku semongko rapi pesek pokoke rukun nadyan manuhara saiki rondo ngono-ngono wis susume pitung uang bojo munda blek cepet no lawang jos langit biru mendung mentiung waya jam papat udane takok saya pura pura nang alam dunya pira lawase di barat nang wong mampir ngombe mula ayo sing rukun karo bang sane gotong royong nyambut to gawe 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 awan awan tuku sego tuku sego labuhe kerja ademe randha ora sepiro ademe Joko rendek reng ya kon usul wong emane mana ayo nandur sing kena di pangan pangan rete-rete lomba endang anake apa nerete-rete ngono lho Mas Kiro anake bajo kena apa lomba endang penorawani mule anane aku rawani mule lho Cak Kiron perkorati susu dunduring randune garing salompring susuwe bajing ana arek wedok rambute digriting bareng kodanan kaya kucing kering korat kare gorengan kopi nek cikara gapit digaret sapi amit amit
Joko saiki sandale japet miteni otak otak unine teke cino klon kalah jenenge singke sandal kayu arane tekle wong ayu metu bengi alah betah melek cekap semanten